Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para habaib, para alim, para ulama, wabil khusus Habib Badar Al-Habsyi klan Habasyah Ethiopia yang sangat kita cintai, kita hormati, jajaran sepuh ini sepuh si tanggal Masjid Bagus Salam dan sedaya tamir kang kula hormati kanca-kanca Ansor Hersel kanca-kanca Pancasila kanca-kanca pemuda Pancasila kang kula hormati kanca-kanca Tembian Nahdlatul Ulama, jajaran Suriah dan Fidyah, kanca organisasi Islam kang lintu ingkang hadir Muhammadiyah menawi ingkang rawuh dan Muhammadiyah LDII rawuh ingkang kula hormati, para hadirin wal hadirat ingkang mulya. Alhamdulillah kita panjenengan sedaya tasih dipun paringi kesempatan oleh Allah melewati wabah ingkang ageng sanget naminipun wabah corona. Kanthi selamat, kanthi sehat walafiat sehingga saged derek sareng-sareng kawontenaken rengetan tunggal kol masal oleh satu Muharram. Para hadirin wal hadirat ingkang kita niki alhamdulillah menangi apa menangi apa menangi sami mawon ngalami zaman ingkang paling komplit. Jadi kita niki menungso sing didamel kalih Allah menangi nemoni zaman ingkang paling komplit. Ingkang boten sedaya menungso ngalami zaman kaya ngeten iki. Niki bejo-bejone wong. Bejo-bejone generasi kados kita niki ngalami zaman Masya Allah komplite boten umum. Terus niki kita disyukuri. Sampean ini terpilih
generasi yang merasakan zaman sing api-api zaman, indah-indahnya zaman, tanpa kekerasan, tanpa perusuhan, penuh perdamaian, ngaji ket mulai A sampai Z, ket mulai alif sampai ya, bebas tur barange ono. Mungkin kabeh wong ngalami kaya ngeten. Itu apa mawon ono. Cok iso sekolah, iso ngaji, bahkan iso jadi pemimpin. Ini zaman yang luar biasa. Lah ngene iki kudu disyukur. Cara apa mensyukurinya wis tunggal. Napa? Sareng mujudaken kanthi dhahiran wa batinan syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Carane mujudke syukur al muhafadzatu alal qadimis sholih wal akhdhu bil jadidil aslah. Ngrawat napa mawon sing pun wonten tur sae boten lali mundhut ingkang langkung sah. Syukure Masya Allah. Sampean petuk lambi dureng, wah ijo, wah abang ning ora bedilan. Biyen nek dureng niku medeni wong. Soale sing lontong. Saiki sing dureng bolo. Kanca Jawa. Irunge ya pesek. Biyen sampean foto ngene. Loro dipoto sebab dihukum. Ini dunia anyar. Kita mengalami kehidupan yang luar biasa. Tuman. Kadang menungso niku ra iso syukur. Boten mensyukuri. Uang petuk zaman kaya ngeten iki kadang kurang syukur. Wong lanang karo wedok iso lungguh jejer tanpa terjadi kekerasan seksual. Apik-apik mong. Biyen lanang wedok jejer yo ugal diawut-awut. Mula teng zaman Kanjeng Nabi wong wedok ditutupi supaya mboten diawut-awut kali wong lanang. Saiki sekolah bangku jejer wis mboten awut-awut. Awutan tambah apik. Riyen masjid iki mboten kaya ngeten iki. Ngisore tesih lemah. Zaman Kanjeng Nabi masjid niku tesih pasir ngandhapipun. Saniki masjid tambah apik. Riyen niku ngundang wong salat niku ngangge swara banter umum. Saniki tiyang manggil salat ngangge speaker. Rumah sakit niku teng Brebes mestine teng Kabupaten. Saniki ben kecamatan duwe rumah sakit. Jadi tambah apik. Riyen wong Brebes niku nek ngomong tak tebih teng Lirboyo, teng Cirebon, teng Jombang. Mas, ana lirik kakak. Iki wong doa indahnya luar biasa.
Sampean ben foto ribut perkara film entek. Ora makane ya lem. Sakniki sampean jepret wong sak blengere niku lho. Ora bakal nang klisene karek piro ora. Ngono ngomongnya. Dewa kate nyengke. Zaman ini saya apik, saya apik. Nggih. Berarti ya Zaman rumiyin Jepang niku pun menyerah kali sekutu. Wong Jawa ngerti. kayak kumpul tuh. Karena apa? Tidak ada jaringan informasi. Saiki Yaman apa Libanon meledos gas niku. Urung 2 menit niku. Jawa wis ngerti, Indonesia wis ngerti. Di zaman ini saya suwe, apik. Terus kabeh akhire duadekke siji kali Gusti Allah, duadekke siji. Padekke siji. Kabeh saiki wong angger goleki kanca mesti buka Facebook. Ora perlu dolan. Kene omah apa ora Kang? Nang omah. Ngopo? Aku transferen pulsa. Ora perlu mrono sampai Sendalela. Riyoyo wis ora perlu moro mek karek ngirim gambar. Iki sampeyan tambah apik. Sing sepuh-sepuh niki biyen sampeyan tak kandhani sing cah nom-nom niki. Soale niki penting tak jelasno nang sampeyan. Sing nom-nom sampeyan ra ngerti. Kami yang usia di atas 40 hari ini, di atas 50, niku biyen sak kampung. Niku lek ndelok wong sak kampung nyetrumno aki. Nek akine tek TV-ne mingkup. Sakniki TV ora kanggo. Betine ten donya niku sakniki teng mriki zamane sampean. Dadi biyen niku nek tuku lunga tuku niku dadak nang warung niku kadang pun telas. Sakniki karek buka niki online. Yu aku dikirimin ndok. Piro? 6. Ya wis, aja bosok ya. Iki donyane wong saiki dunia barang. Tambah, sampean wong biyen arep masak, arep gawe ndok asin. Niku takok sing ahli ngasinke ndok. Sakniki aja ngasinke ndok, bukane kita. Tutorial ngasinke ndok. Yo, sing iki. Yang. Dhisik niku. Walah pengen delok flora kucing Eropa, kucing Afrika, nu ngenteni flora dan dinteni sedina sing metu gambare Pak Harmoko. Utawa Pak Murdiono. Belum sampai 30 kita mencari dunia ada di sini. Zaman karek ngeteki kucing Afrika metu. Temu India metu. Sampai hari bisa bokong India metu. New world dunia baru yang disebut milenial. Ini gini apa sih nana gini? Dulu yang namanya rindu itu berat. Ya, rindu itu berat dan menyakitkan. Makanya orang dulu kalau merindukan kekasihnya itu bisa sakit, gigil karena rindu. Jadi rindu itu ada istilah rindu dendam. Karena apa? Rindu itu berat dan menyakitkan. Harap telepon ya rantai telepon, marah nih seneni bapak nih. Akhirnya kalau jauh kepaksa pergi ke pasar beli kertas warnanya pink. Baunya bau mawar, jangan sampai bau melati. Itu artinya bau hantu. Mulai untukmu kekasihku di penjara suci. Maksudnya pondok pesantren. Lebih itu istilah pesantren itu penjara suci, holy priest.
Entah kenapa semenjak kepergianmu kembali ke pondok, aku gak bisa lagi menahan rindu kekasih. Kayak suara kayak. Dulu lah iya. Maka orang dulu tuh pinter mendamaikan situasi karena banyak mengungkapkan kalimat cinta. Kepergianmu untuk masa depan kita. Tapi aku harus jujur kepadamu bahwa aku gak bisa menahan rinduku malam hari ini. Nah itu dulu sama takut yang tua-tua ini gitu semua. Setiap aku melihat sesuatu, aku seperti melihat dirimu. Bahkan bayang-bayang sebuah pohon terlihat seperti bayang-bayang. Kekasihku, aku tulis saja rinduku ini dengan berderai air mata. Karena aku tidak kuat lagi merindukanmu. Tapi aku yakin malam hari ini kau dan aku sedang saling merindu karena kau dan aku sedang duduk di bawah sinar rembulan yang sama. Itu Pak bukan anak milenial. Akhirnya terus kirim ke pos pakai perangko ditilet. Udah habis itu lah anak milenial rindu karena rindu mudah tumpah karena saking indahnya anak milenial ketika merindu tidak dikirim langsung kirim pakai kuota pakai WA tulisannya juga nggak panjang cuman wah. Makanya tidak ada lagi rayuan rembulan bagi anak-anak milenial. Tidak ada rayuan rembulan dek wajahmu seperti purnama karena milenial tidak mengindahkan rembulan kalah sama lampu listrik. Jadi nggak ada wajahmu seperti purnama, nggak ada rayuan milenial simple dek apakah bapakmu sih apa? Karena kamu mau menjarakan aku dalam hatimu. Dek kalau pulang pengajian jangan lewat selatan ya. Lewat mana? Kita lewat utara aja biar aku bisa mengutarakan isi hatiku. Nah ini milenial ini adalah sebuah generasi baru yang bisa melakukan sesuatu yang dulu nenek moyangnya melakukan sesuatu dengan sangat sulit dan proses perkembangannya sangatlah lama. Dari jalan kaki terus lebih dari 1000 tahun nenek moyang kita. Dari roda ke penggerak mesin butuh hampir 500 tahun. Saya hilang, televisi hilang, pos hilang, sebentar lagi supermarket juga hilang. Kenapa? Dulu kita mesti datang kepada kiai bawa kitab, sekarang tinggal lihat YouTube. Makanya banyak orang ngaji tidak punya adab karena ngaji lihat YouTube sambil di atas BBC. Ini milenial, generasi baru, dan semua serba transnasional. Apa yang dialami anak Afrika dialami anak Indonesia. Sana pakai WhatsApp, sini pakai WhatsApp, sana pakai Facebook, sini pakai Facebook. Semua sedang berjalan sesuai dengan zamannya. Makanya kita ini harus tahu kita ini sedang di zaman apa. Oh, Bang Beb. Afan, hilang leka. Loh. Selawati. Monggo, selawati. Allah
jangan lali, jangan lupa apapun yang terjadi hari ini adalah satu proses dari masalah. Jadi dunia ini berproses dari masa lalu ke masa depan. Sampean sebagai manusia punya masalah lalu manusia Nabiullah Adam alaihi salam. Monyet ini di alas tanggungan itu juga dari monyet masalah. Kelapa ini juga berangkat dari kelapa masa lalu. Hidungnya Pak Haji ini juga hidung masa lalu dari orang. Kalau orang tuanya pesek nggak mungkin anaknya mancung. Hitam kulit kita juga dari orang tua. Kulit putih saya dari orang tua. Loh, kok tawa sampai? Ini loh, semua dari masa lalu. Ini kayak juga yang lalu. Makanya kita ini jangan lupa apapun yang terjadi hari ini sesungguhnya adalah proses masa lalu. Makanya Islam itu sangat menghargai masalah agar apa? Orang kekinian tidak melupakan jasa para pendahulu. Ben gak lali. Manusia itu makhluk khata' wan nisyan, tempatnya luput, tempatnya lupa. Nah, agar manusia itu gak lupa bahwa hari ini itu bagian dari perjalanan masa lalu, maka Islam menceritakan sejarah masa lalu. Islam itu sejarah masa lalu diceritakan dengan utuh. Manusia pertama diceritakan, rumah pertama diceritakan, bahkan bentuknya diabadikan. Manusia pertama ketemu diceritakan, Adam Hawa. Titik pertemuannya diabadikan sama Islam, namanya Jabal Rahmah. Tempat manusia pertama diabadikan disebut inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Makkah mubarakah. Diabadikan. Jadi jangan dikira Islam itu kemudian tidak mengajarkan masa lalu. Dan masa lalu itu kadang hilang karena apa? Dilupakan. Makanya ketika jejak masa lalu mulai hilang, Allah mengutus Nabi Ibrahim untuk mencari jejak masa lalu agar ketuhanan itu tidak hilang. Maka Nabi Ibrahim mencari jejak masa lalu ke tempat di mana awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Makkah mubarakah. Maka begitu ketemu Nabi Ibrahim berdoa, Rabbana inni askantu min inda baitikal muharram rabbana liyuqimus sholata waj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats thamarati la'allahum yashkurun. Kemudian meletakkan pembangunan ulang tempat itu akhirnya diabadikan lagi oleh Allah, namanya Maqam Ibrahim. Nabi Ismail bersama bapaknya membangun jejak masa lalu ini diabadikan dengan nama Hijr Ismail. Siti Hajar yang mencari air untuk memenuhi kebutuhan orang mencari jejak masa lalu ini dikenal dengan titik Marwah. Dan seluruh jejak masa lalu kan sebuah perintah agama namanya ibadah. Lumulau kita panjenengan doyo. Jadi tidak bisa lepas dari masalah. Dan Islam sangat menghargai masalah lalu, dan kita disuruh napak tilas namanya ibadah haji. Bila kita panjenengan doyo menapak tilas di perjalanan haji dipegang oleh santri, bahwa kita diajarkan untuk menghargai masa lalu, bahkan berjalan di atas masalah
Masa lalu. Nah, masa lalu yang hilang itu puncaknya dijelaskan oleh Rasulullah. Makanya ketika kita ibadah haji, walaupun tidak ada jejak haji itu di Madinah, walaupun tidak ada syarat rukun haji di Madinah, kita harus tetap ke Madinah karena ziarah makam Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Dunia itu Allah tidak menginginkan cerita itu hilang, sejarahnya masih utuh, pusat-pusat peradabannya masih utuh, titik pijak petilasannya masih utuh no karo Gusti Allah untuk menjadi jejak-jejak. Bareng ngoten niku kita ketemu zaman akhir bahwa tanggungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ketika kita ini orang zaman akhir diajarkan juga cerita tentang Rasulullah dan sejarahnya Rasulullah juga tidak boleh dihilangkan. Maka di sini selalu kita peringati lahirnya, kita peringati Isra Mi'rajnya, kita peringati nuzulul Qur'annya, kita peringati hijrahnya, lahirnya, semua kita peringati. Untuk apa? Ben gak lali, biar kita gak lupa. Nah, setelah itu dari Rasulullah, tidak langsung Rasulullah di Mekah sana, Rasulullah di Madinah. Akhirnya kemudian kita peringati juga setelah Rasulullah itu siapa yang megang kendali. Diperingati kalau wong peristiwa terbunuhnya Sayyidina Husain di bulan Asyura oleh orang Islam di Nusantara diperingati dengan bulan Suro atau Sura. Sura itu sebenarnya adalah tunan anak yatim. Jadi ini sesungguhnya cara kita yang jauh agar tidak melupakan peristiwa. Di Jogja karena bulan Suro ini adalah bulan duka, muter beteng 7 kali, ora omong meneng mawon. Iki bulan duka ojo kokean lam. Dulu ngetut ke kebo Kiai Slamet, muter beteng ora omong. Nek tae metu disapno teng klambine wong Solo. Ini bulan duka, ojo kokean dan hebatnya. Nah, setelah itu Islam keluar lagi dari Jazirah. Dari sana belum sampai sini, dibawa oleh yang selamat namanya Sayyid Ali Zainal Abidin. Oleh Sayyid Ali Zainal Abidin diteruskan putranya namanya Sayyid Bakir. Bakir punya anak Sayyid Musa Kadem, Sayyid Musa Kadem sama Sayyid Ja'far Shadiq. Sayyid Ja'far Shadiq melihat peristiwa politik sudah sangat luar biasa, tambah tidak terurus. Situasinya semakin medeni tengerikan. Maka kemudian Sayyid Ja'far Shadiq pengen keluar dari Jazirah. Wujudnya apa? Ada sholawatnya Sayyid Ja'far Shadiq yang kemudian pengen keluar dari Jazirah karena situasi politik dikenal dengan nama sholawat Asghil. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa asghilil zalimin bil zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salawat asli. Karena situasi politik yang tidak terkendali di sana, cucu Rasul terbantai. Yang disebut sebagai khilafah korbannya cucu Rasulullah. Makanya orang-orang di sini tahu ulung pukatnya nggak pernah dicoba. Nah, Sayyid Ja'far Shadiq kemudian punya keturunan semakin jauh namanya Sayyid Ali Uraidi. Sayyid Ali Uraidi tambah menjauh putranya namanya Sayyid Muhammad. Tambah jauh punya putra Sayyid Aisyah, tambah jauh punya putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir. Sudah hijrah jauh dari Jazirah Arab, masuk ke kawasan sekitar Yamah, Hadromi. Nah, Sayyid Ahmad Al-Muhajir punya anak Sayyid Ubaidillah.
Semakin menjauh punya anak Said Alwi, punya anak Said Muhammad, punya anak Said Alwi, punya anak Said Ali Khalid Qasam, tambah jauh punya anak Said Mirbat, tambah jauh punya anak Said Alawi Amil Faqih. Semakin jauh punya anak namanya Sayyid Abdul Malik sampai Mumulia. Punya anak namanya Said Ahmad Jalaluddin sampai Campa, punya anak Said Muhammad sampai Pase, punya anak namanya Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir sampai tanah Nusantara, masuk ke Pulau Jawa. Lidahono Coroko menyebut Syekh Jumadil Kubro. Yang akhirnya punya keturunan namanya Sayyid Ibrahim Asmoro Kondi, punya keturunan satu lagi namanya Said Ishaq. Said Ishaq punya anak Raden Paku Sunan Giri. Lah Said Ibrahim punya anak Raden Rohmat Sunan Ampel. Dari Mbah Ngampel punya anak namanya Sayyid Makhdum Ibrahim Sunan Bonang. Mbah Bonang punya murid namanya Sunan Kalijogo, mampu membawa Islam menembus pedalaman Pulau Jawa. Punya murid Sunan Geseng Mbah Cokrojoyo, punya murid Mbah Abdul Halim Mbah Benowo. Mbah Benowo punya murid namanya Mbah Abdul Rahman Lasem, punya murid Mbah Abdul Jabbar Tuban, punya murid Mbah Sofwan, punya murid namanya Mbah Abdul Halim, punya murid Mbah Abdul Wahid di Solo Tigo, punya murid namanya Mbah Khairon di Purwodadi, punya murid namanya Mbah Asy'ari, punya anak Kiai Hasyim Asy'ari pendiri Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Itu, nah akhirnya punya murid-murid banyak. Kiai Hasyim ada punya murid yang namanya Mbak Abdul Karim Tenglir Boyo. Mbak Abdul Karim punya murid Mbak Makhrus, ya Mbak Makhrus. Nah ini punya murid yang gitu, punya murid namanya Mbah Yai Subhan Makmun kayak gitu. Punya murid Mbah Dimyati Rois Kaliwungu sing asale nggih bro. Jadi kita ini tidak perlu khawatir. Nah kita ini milih sampai ini wong NU diulangi, ojo lali. Selalu ingat masa lalu, terus ojo kok lali. Biar kita menjadi generasi sing waras karena tahu masa lalu. Sani soalnya kata sing mulai boten pati waras. Kenapa menolak masa lalu? Jadi Islam itu berkembang terus, bergerak sampai ke Indonesia itu tidak langsung dengan satu orang, tidak langsung dari Rasulullah. Gitu. Nek langsung Rasulullah sing nampa jenenge sahabat, sing nampa saking sahabat jenenge tabi'in, sing nampa saka tabi'in jenenge tabi'at tabi'in, sing nampa saking tabi'at tabi'in jenenge tabi'in. Lah sing nampa saka tabi'in jenenge tabi'in. Lah kita niki wis tabi'in panjang. Cengkong berbes. Jadi makanya kita selalu diingatkan, karena setiap generasi niku ono menungsone. Jadi beda. Di zaman awal onten Rasulullah jazirahnya Arab. Begitu zaman Rasulullah berganti oleh sahabat, jazirahnya masih sekitar Arab. Pasta sahabat tabi'in wong sing melu niku pun sekitar ajam Arab mereka. Lho nek awak dhewe tekan kene wis digawa kali para wali. Nah akan selalu ada pertanyaan, ngopo to kok tiba-tiba nang Indonesia kok njur wali ngono? Di tempat lain tidak dikenal juru dakwah ngono to. Di tempat lain disebut penyebar agama Islam. Tapi kalau di sini ngopo kok diarani wali? Penyebar Islam di Indonesia adalah wali Lah niki mula kadang wong niku nek ora paham iki tak jelasno wae.
Kenapa yang menyebarkan Islam di Nusantara itu wali? Yang lain kok Syekh Sopo, Ustadz Sopo. Di sini kok wali, lucu sembrono. Karena zaman Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir utawa Syekh Jumadil Kubro masuk ke tanah Nusantara. Nusantara ini lagi jaya-jayanya daerah negara terkuat di Asia itu ada di Indonesia, di Nusantara, jenengane Negoro Mojopahit. Jadi kita ini ketika Islam teko itu tidak masuk ke hutan belantara, tapi masuk ke negara dengan sistem peradaban yang sangat tinggi. Suge negara duwe ilmu pengetahuan sangat tinggi. Universitas terbesar agama Buddha, Hindu-Buddha terbesar ada di tanah Jawa, namanya Universitas Nalanda. Seluruh India wong di sinau naik kene belajar di Universitas Nalanda. Kitab politik yang paling terkenal namanya Negara Kertagama, ditulis kalian Empu Prapanca. Kitab sosial jenengane Sutasoma, ditulis kali Empu Tantular. Kita bangsa maju. Jadi jangan dikira, makanya kita ini kadang kalau ndak ingat kita bangsa maju, kita selalu mengatakan itu adalah makanya yang film Jejak Khilafah itu pengen tak tapuk lambene niku. Kok iso Islam masuk ketika Indonesia adalah di zaman kegelapan? Ini karepmu piye to? Kita di zaman kegelapan bagaimana? Kita punya sejarah yang sama kuat. Kalau orang Eropa punya kisah cinta Romeo Juliet, orang Cina punya kisah cinta sampai Engtai, orang Arab punya kisah cinta Kais dan Laila, kita juga punya kisah cinta. Di Cirebon ada kisah cinta Baridin. Iya kan? Ada Baridin. Terus di Brebes itu apa yang disapu-sapu di jalan itu? Apa? Cakap puleng. Iya, di Jawa ada ande-ande lumut lengkap. Orang Eropa punya ibu tiri yang kejam dalam kisah Cinderella. Orang Jawa juga punya bawang putih, bawang merah. Orang sana punya laki-laki kuat namanya Samson, kita punya Bantung Bondowoso. Di sana punya binatang bisa ngomong namanya kura-kura ninja, kita punya Kancil Nyuriti. Wah, apa yang nggak punya? Komplit kita. Jadi makanya ketika dia mengatakan Islam datang ke negara ketika kita dalam zaman kegelapan, wih dia terus sesat menyesatkan ini. Kita di negara yang kuat. Sebelum Majapahit berdiri kita punya negara kuat namanya Singasari. Dunia hancur karena bangsa Mongolia. Arab dihancurkan Genghis Khan, Eropa dihancurkan Mongolia Genghis Khan, bahkan Cina dihancurkan sama Genghis Khan. Tapi ketika kemudian mengirim utusan ke sini untuk menaklukkan bangsa Nusantara, pasukan Kubilai Khan habis dihajar sama orang-orang Indonesia, orang Singasari. Habis. Tapi upaya untuk membuat bangsa ini menjadi bangsa yang kecil terus digemakan. Ayam kalau gede dikit ayam Bangkok. Jambu gede dikit jambu Bangkok. Yang asli Indonesia tinggal gula Jawa. Dan ini nggak boleh terjadi. Saya nggak terima sebagai anak bangsa Indonesia. Saya akan ceritakan kepada kalian semua betapa kuatnya bangsa Indonesia. Dan buktinya salah satunya adalah Islam disebarkan oleh para wali. Para wali ini adalah sebuah konsep di mana menghadapi bangsa Nusantara. Teng mriki niku nggih biyen niku sing oleh ngomong agama niku Brahmana. Brahmana itu orang yang dekat sekali dengan para dewa. Wis ora mikir donya. Kesehariannya sudah tidak berpikir dunia, niku Brahmana. Nah di bawah Brahmana ini ono kasta jenenge kasta kesatria, kastane para raja. Tidak boleh ngomong agama, wong raja ngurus dunia kok ngomong agama. Di bawah kesatria ada kasta namanya Wisya, kastanya pegawai negeri kalau kita. Nggak boleh ngomong agama, wong pegawai negeri kok ngomong agama.
Di bawahnya ada kasta sudra. Sudra itu petani, pedagang sing esuk sore mikir donya, ngasih nondong itu jenengane sudra. Dan sudra tidak boleh ngomong agama. Sudra kok buka kitab suci culek matane. Di bawah sudra ono kasta jenenge kasta paria, pengemis. Uripe mung jaluk-jaluk tok. Di bawah pengemis ada kuca. Kuca itu kastanya copet. Tukang ngentit, nyolong bansos. Itu kuca. Koruptor itu kuca. Di bawah kuca wonten meleka. Meleka itu kastanya maling, tapi nek konangan wong Melayu. Nah di bawah mereka ada candala. Candala itu maling nek konangan wani begal rompak. Nah kasta pedagang itu kasta sudra. Sudra tidak boleh ngomong agama. Makanya ketika Islam disebarkan oleh saudagar ditolak karena saudagar itu sudra. Ini ilmu epistemologi Nusantara. Ra iso saudagar nyebarno agama. Wong kene ora gelem wong kastanya sudra. Maka yang boleh ngomong agama adalah kelas Brahmana. Dalam Islam kelas Brahmana adalah kelas wali la khaufun alaihim walahum yahzanun. Lha itu mula sing iso nyebar Islam para wali. Jadi iki ilmiah iki betul. Jadi makanya nggak ada. Kalau bisa berdebat dengan siapapun untuk urusan ini, ayo tak ladeni. Nggak bisa, makanya sejarah para saudagar itu tidak bisa mengislamkan karena apa? Kasta sudra niku saudagar dan saudagar tidak boleh ngomong agama karena sudra. Sing oleh ngomong agama niku Brahmana. Lah Brahmana iki kelase para wali. Maka yang bisa masuk ke sini membicarakan agama adalah wali. Jadi mula wali niku ya la khaufun alaihim walahum yahzanun. Rati apa-apa wong konsultane langsung Gusti Allah. Qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wala tahzanu. Konsultane ana. Lu wali iku blas ora wedi apa-apa. Nyebarno Islam paling ra wedi apa-apa tapi hasil iku ya para wali. Kudune kaya kula ngeten iki tekan niki lak celuk Syekhun. Syekh. Kata Syekh Ali Jabir teko Mekah mrene Syekh. Ustadzun, boten di tangan para wali, para penyebar agama tidak disebut syekh. Lebokno ke bahasa Nusantara jenenge kiai ora wedi tur kiai bakal kalah ngono ora wedi. Padahal waktu niku jenenge kiai campur kebo kiai slamet tombak kiai pleret. Kiai banyak tapi di tangan para wali 500 tahun berikutnya sing menang pancen kiai haji, kiai yang lain kalah. Lah itu mulai orang wali terus mendidih ngono. Nah itu makanya kita bisa melihat betapa indahnya Islam di Nusantara sing nyekel para wali. Salat sembahyang. Salat sembahyang, mushola langgar. Nih masjid tajuk. Bahkan kholongnya niki nggih. Para wali biyen nyebute sadranan. Gitu. Wis kenal sampe iki sadranan sing tua-tua. Nyadran namine. Nyadran. Ben gak kuwatir aku yo kalah karo sadranan. Di Jogja niku tesih nyadran iki arep kaya sadranan. Apa nyembayange apa ndongakno para leluhur. Lah sadranan ini Jawa itu sadranan. Nek saiki jenenge khol. Napa kok diarani sadranan? Wong Jawa niku ya wis duwe pemahaman mencintai para leluhur. Cuma leluhure wong Jawa niku celukane nganggo basa Jawa undangane dangbyang. Wong Jawa niku nek telu mbah buyute sing tuwek-tuwek iku dangbyang. Mula buntute dadi eyang kakung, eyang putri, soalnya wong tuwek Jawa niku celukane undangane dangbyang. Blesete dadi danyang.
Nek basa Arab niku saikhun suyuh, nek uwane akeh saiban. Basa Arab. Ini Mas Jawa yang. Nah, riyen niku dereng enten Google. Belum ana Google, urung ana kamus. Maka seluruh persoalan anak putu niku ditakokke teng dangyang ngene iku, ditanyakan ke situ. Lah, seluruh jawabane para dangyang niku diarani pun pundi. Sebab dawuhe dipun pundi-pundi diestoaken, mula akhire para dangyang diarani pepunden. Omahe para dangyang diarani punden. Dadi punden iku omahe para dangyang dudu omah demit. Anak putu suwe-suwe niku panganane kurang merantau, lunga adoh golek maisha, golek pangan. Lah suwe-suwe niku kangen setahun pisan wangsule anak putu biasane gawakno oleh-oleh, senengane mbiyen mbako gak no mbako. Tapi wong dereng enten SMS, belum ada kabar, mula kadang ra ngerti digawakno oleh-oleh niku wis mati. Mula sing oleh-oleh niki nek sing urip diparingke sing urip, nek sing mati digele teng petilasan. Lah tekane anak putu setahun pisan nyenengno mbah buyute. Nek sing sedo disembayangi, didongakno niku namine srada. Sebab jenenge srada upacarane mula dijenengke nyadran. Lah mbah buyute dikandani urung mati, mung pindah jagat cilik ning jagat gedhe, mula ana istilah merui kaki danyang nini danyang. Lah Islam niku nggih sami, aja lalekno mbah buyut walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sing teko nguri ndongakno sing lunga dhisik sing nggawa iman. Lah carane ndongakno piye? Wong anak niku wong ana sing pethuk ana sing ora. Nek anak langsung mungkin pas bapakne sedo isih pethuk, isih iso nyolati. Lah putune ora iso. Buyute ora iso, canggahe ora iso, dekudeke ora iso, gantung siwure ora iso, tarangan bodol ketepuk bosoke ya ora ngerti carane. Mangkane nek carane ora melu NU, anak buyut wis ra iso ndongake. Sebab sing iso ndongake niku nameng salat. Ya sing ora pethuk matine ya ora iso ndongake, ra iso nyolati. Sing iso nahlili ku mek nameng anake tok pas sedo, ya ora iso. Sing 3 tahun pisan iso ndongakno 3 dina, sing weruh sedane. Sing tekan 40-an iso, sing weruh sedane. Lah sing berbeda waktu ra iso ndongake, tapi dawuhe kabeh kudu didongake. Mula santri duwe ilmu ndongake para sesepuh kanthi tahunan, kanthi khol, supaya napa kabeh iso ndongake lima syayikhina kangge mbah buyut dadi wajad datina. Lha niku mulane wong NU iso kedongakan kabeh mbah buyut tekan zaman Nabi Adam iso. Wong wali abaina ummahatina masyaikhina wajadatina iso kok, wajami usulina to kabeh iso nek. Lah sing liyane ora. Itu generasi ketiga wis ra entuk durunga. Nggih. Nek ora donga sampean. Wong sing iso ndongakno ning anake tok, lebuyute piye wong ora pethuk matine. Tapi nek melu santri iso ndonga jenenge khol. Lah niku lha wong Islam kok ndongakno, cuman golekane wong Islam niku luwih gampang. Soale nek mati kongkon ngubur diparingi tenger. Mula iso diparani kanthi bener sebab fazuru ziarahu kubur. Lah wong Islam nek ziarah kubur diulangi urung mati sing urip meng sing ora ngerti bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Ya iku lho mula awak dhewe ila ruhi ila hadrati. Nah Islam yang ngulangi nek ana wong mati gak ono panganan. Padha wong Jawa mau nek ana sing mati gak ono panganan, wong Islam nek duwe keluarga mati ya gak ono panganan. Cuma nek wong Islam panganan dhewe supaya dadi sedekah. Mula srada nyadran klebon sedekahan. Mula akhire ana istilah sedekahan utawa sedekahan. Berhubung sing disedekahi niki wis ning jero bumi, mula yo ana istilah sedekah
bumi. Lho. Lha mulo ngene iki kudu dijelasno kanggo cah milenial wis ora wani paham. Nah, wali-wali niku wonten sing enten kuburane, enten sing boten. Enten sing ra diketokke, nek diketokke digodhog karo lawane. Zaman biyen wong keamanan daerah belum terjaga. Wong wali niki berjuang, akhirnya pelan-pelan, alon-alon, piye carane wong Jawa niki ngerti, tapi tidak menyakitkan hatine wong Jawa. Wong Jawa ora langsung kafir, musyrik ngono ya. Lah ngulangi wong Jawa niku ora gampang. Terutama ngulangi mati niku mboten gampang. Soale wong Jawa niku nek mati urip meneh, prinsipe reinkarnasi. Dadi ora usah nglakoni apik sok nek wayahe mlebu neraka lak urip meneh. Engko tobat meneh pas di kehidupan berikutnya. Sementara Islam ngulangi wong mati niku innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mati niku bablas dihitung sesuk. Lah akhirnya wong Jawa diulang piye carane ben wong Jawa ngerti mati cara Islam. Akhirnya wong Jawa diulang nembang. Soale wong Jawa niku senengane nembang, hobi nek nembang. Weru lintang lungguh ya nembang. Dening tawang ana lintang. Ayu nembang. Weru semut ya nembang. Semut ireng anak kebo pungkang nembang. Weru mentok ya tok, mentok tak kandhani wong mentok kok dikandhani. Bojo minggat niku lho nembang Kang Baliyo Sri. Jen wong Jawa niku nek nembang enak. Mula sak donya niku ora ana wong duwe tembang kaya tembange wong Jawa. Napa? Tembang silit. Ora ana kula delok tembang nyanyian ning donya kok tembang silit iki ora wong Jawa ora duwe. Duwe wong Jawa. Tembok silit Gudi kenayu kan ketang jebolayu pun boleh pitik keleleran ono. Anten betul Brebes. Lha wong Jawa. Wong Jawa lha mun apa-apa nek teng mriki niku ditembangno. Seluruhnya ditembangno. Sholawatan ini ditembangno. Akhirnya sholawatan itu menjadi indah karena ditembangno ning Jawa. Terus tembangnya ya sak senenge mawon. Arep model Arab yo monggo, arep model Jawa yo monggo. Marhaban ya nurul aini, marhaban, marhaban, marhaban. Jantal Husaini Allah marhaban, marhaban. Ya enak di kono, terlaku Arab. Wassalamun mustamirun Kulakini atajaddad. Ya enak di rumah. Tapi saya senengane Jawa ya Jawanan. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam salam. Nyantet. Sing senengane Jawa, senengane Sunda. Ya Jawa niku indah. Dadi senengane Sundonan ya. Ya Rasulullah salam, salamun alaik. Ya Rafi'u syani wa daraji atafataya siratal alamin ya uhailal judi wal karami eselilin macet. Wah, dia seneng dangdut ya dangdutan. Ini kalau lagu apa? Ya Rasulullah salamun alaik dananeng ya Rabbi Aisyah. Ya nyantol kayak lari enak nih santri. Jadi kemula ana sing senengane tarling apa nih kak? Pemuda idaman jadi impian. Pemuda pujaan jadi bayangan. Aduh iya, ini selawatan ya. Duh kelingan di mata nih, kelingan pemuda idaman jadi impian. Yen beli ketemu seminggu hatiku rindu.
lagu Tarling tahu ngrungokno lagu Tarling sampai apal. Tapi nek kira saiki lali. Ket mulai Jakarta niku numpak bis tekan Cirebon niku tau krungu lagu Tarling, lagu Cirebon. Nambang dawa. Gimana? Kenapa nih nambang dawanya? Kenapa? Apa? Aku enggak lagi apa? Abitannya apa? Dipegat ora, dikungkon ora, alias nambang dawa. Loh, indah niku. Kok ana lagu iki indah. Kok Jawa niku hobi nembang. Makanya sesuatu yang dilakukan indah. Cah pondok iku nek ngapalno nazam, iku kudu dilagokno. Sampai ngentekno timbo. Pal-pala yupal pilu pal-palatan wa pil-palan mupal-palan wa mupal-pilun wa taka mupal-palun pal-pilatu pal-pil mupal-palun Allah Muhammad wa maliki Ahmad Rabbil akhir maliki musalliyan ala nabiyil mustafa wa alil mustaqbilin syarafa. Apa dilagokno. Ini adalah di Nusantara. Apa sih nggak dilakukan? Semua dilakukan. Lah mila akhirnya para wali menggunakan pilihan. Nek ngulang wong Jawa nek kepingin manjing nang atine ulang nganggo lagu. Lah manjingke pelajaran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un niku mboten gampang. Mula akhirnya gaweke tembang inna lillahi dijawabne urip aja lali sangkan paraning dumadi. Supaya ora lali sangkan paraning dumadi wong Jawa gek tembang jenenge maca pat. Niku tulangane wali niku. Maca pat niku napa wong urip kudu iso maca barang papat. Barang papat niku kancane nyawa sing medhun teng alam donya. Nyawa king akhirat manggon jero raga gaenane wong tuwa. Wong tuwa ki sing gawe madang, mangan bawang, mangan apa ndok mangan apa terus diproses ning jero weteng ana sing kudu dadi taek ana sing kudu dadi umbel saripatine namine nutfah dadekke mani teng mriki mangke ngene bapak ibu dicampur terus 3 wulan dadi segumpal darah 4 wulan segumpal daging lan pun dadi daging nyawa diundang dul nggih ya Allah Alastu ni rabbikum sira lali ora nek aku pangeranmu nyawa niku jawab qalu bala syahidna nggih ya Allah kula dadi saksi panjenengan Gusti Allah fanfuruh maka ruhane ditiup ke dalam daging akhirnya dagingnya urip emplek-emplek daging cencang otot tekno balung bungkus kulit tukuli rambut 9 wulan metu sebab metu gaenane wong tuwa ya dikarek didelok nek sing gawe pesek metu pesek nek sing gawe bangir metune Bangir, nek sing gawe ayu ganteng lah niki metu. Lah nyawa medun kancane papat. Sebelah kiwa iblis loro nyasarno, sebelah tengen malaikat loro gandoli. Ki jenenge korin. Wong Jawa mboten patek paham mulo dijawabne sedulur 4 5 pancen. Lah mulo pancen iki. Apa sampeyan? Kaget. Aku nek ngene ora kaget ta. Aku nek kaget iki suarane wong wedok. Kaget. Ari ono aku kaget lho. Kali bojo kula ngomel. Mula pancen iki nek butuh apa-apa iso nganggo tengen, iso nganggo dulur kiwa penyenengi wong wedok kok nganggo dulur tengen macane napa ya Rahman ya Rahim, I love you. Nek ra gelem tengen nganggo sing kiwa. Sunama tekaji ajiku jaranku. Oh ya, I love you. Pengen rasa nek dulur tengen la haula wala quwata illa billah. Nek dulur kiwa sunama tekaji ajiku bantung pondo. Oh, so pengen sugih nek dulur tengen napa ya Fatahu ya Razak salat duha nek nganggo dulur kiwa nggawa pitik cemani munggah gunung Kawi. Ada ya, ada sugi ya. Udah pokoknya tepuk tangan sih banter ya. Lah mulo kiai kali dukun niku padha.
Ya ini tirakate kuat ya dongane mandi, dukun sing ra tau atus tirakate kuat ya dongane mandi padha padange takok pitik ilang ya nang kiai ya ketemu, nang dukun ya ketemu padha padange. Cuman padange seje, sing siji padange lampu, sing siji padange omah kobong. Nggo goleki pitik ilang, lha pitik ilang lampu baterai sentolop ya pitike ketemu, ngangge blarak digendul diobong pitike ya ketemu lampune isih utuh blarake entek kok. Obong lha niku bedane nar karo nur. Niki buktekaken para wali niku ya ngajine kitab Ihya. Iso bedake nar karo nur. Terserah sampeyan milih nar apa pilih nur monggo. Lah mula tembange menungso kang kawitan piye? Supaya menungso iso ora lali sangkan paraning dumadine, tembang kawitan jenenge tembang Mas Kumam. Mas napa? Mas Kemambang. Mudune nyawa teng alam donya sambut ngapati mitoni wacana Quran wacana sholawat sebab nyawa medun manggon jero raga niku panas. Soale ana sing gawe raga saka pitik nyolong, ana sing teko apa iwak nyolong mangan iwak nyolong dadi nutfah. Akhire nyawane medun panas. Aduh daging opo iki panas. Ben anteng wacana Quran wacana sholawat niku Mas Kumambang. Nek wis bar Mas Kumambang tembange menungso niku mijil. Napa? Lahir mijil lanang mijil wedok. Nek mijil lanang akeh kowe wedhus loro, nek mijil wedok wedhus siji. Lah nek wandu. Nek banci ya siji setengah. Lha niku dadi mijil lahir. Lah nek wis bar mijil menungso kesusul tembang kinanti nah cili-cili sangoni kanthi agama kanthi akhlak diwulang ngaji ora gelem ngaji saduk empiling pak ngono bocah cilik ora gelem ngaji nang TPQ. Lah masjid wonake pengajian cilik-cilik pengajian ora gelem ngaji kaplok ora ono hak asasi nek ngono. Kula nek anggere bocah gelem ngaji kaplok, ibuke ra trimo kaplok sisan. Lha iki soal kinanti niki kudu disangoni kanthi agama, kanthi akhlak diulang ngaji. Kula niki zaman diulang ngaji kali bapak kula masyaallah galake ya Allah. Kuping yo produksi Cina pun copot. Jambak uncal lepluk wah galak wong kula. Kula niki akhire iso ngaji wong tua kula galak. Nah, kula ra digalaki terus dadi apa? Wong kula wonge pantesan. Ya nggih kula ngaji pantes, lamuhno ra diulang ngaji njugil lawang ya pantes. Rambut dawa ning perapatan 1000 ngene dikeki. Delangke, berhubung kula niku diulang ngaji tadi ya. Ngaji akhire. Nah iku kinanti ibarat klopo wayahe ditokno santene. Lah nek bar kinanti hati-hati. Kinanti kok lolos ora sangoni kanthi agama kanthi akhlak, anak menungso kesusul tembang sinom wis bakal dadi cah enom mulai ndap blek. Ora kena diulang nek wis sinom niku. Napa malih nek wis bar tembang sinom tembange asmara. Lho mulai ke taman asmara wis jatuh cinta taek kucing rasa coklat. Nggih lho. Empun Asmara Dono. Lah nek bar Asmara Dono tembange gambuh. Gambuh niku napa jumbuhe cah lanang cah wedok mulai bangun rumah tangga rabi. Niki ra iso mundur. Terus gambuh niki nikah lanang wedok. Nek bar ngono kesusul tembang dandangku gula. Dandang niku pahit, gula legi oleh bojo bagus ganteng duwite akeh kaya Pak Lurah ngono ya gula. Ento bojo rupane elek wis ora tau duwe dhuwit senengane ramal togel pahit oleh dandang. Lha mula tembang dandang gula niku tembang manis pahitnya kehidupan. Wis mesti ngalami mulai bayar listrik, mulai ngalah kredit kathok pusing gitu. Ngalami niku nek wis bar gambuh niku dandang gula. Lha nek wis bar dandang gula niku tembange durma wayahe berdharma
bakti, nek duwe bondo wayahe berdharma bakti bondo, duwe ilmu wayahe dharma bakti no ilmu, duwe tenaga wayahe dharma bakti tenaga, mulai nyumbang pembangunan, mulai mulang ngaji, niku durma wayahe berdharma bakti. Cepetan nek di bondo nang tokno, di tenaga tokno, mumpung isih duwe tenaga. Soale nek durma ora nang dilakoni, menungso kesusul tembang pangkur. Ngerti-ngerti wis wayahe mungkur, dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol. Maune mangan salak isine kletak pecah, saiki mangan endhog untune coba iki pangkur wis mulai mungkur. Sing enom-enom sing maune tato naga mangap kok wis mengkeret dadi gambar cacing. Lah iki pangkur, nang mungkur. Nang mlebu masjid ra ketang setahun pisan riyaya nang mlebu. Nggih sing maune ku berceleng sedina ping 5 kuat, saiki ku berputune ra gelem atus melet meh. Malah iki pangkur wis nang mungkur. Wis kudu ngerti ora sairani-ranan karo sing sinom calno mok dablek. Kowe wis taun nom rasa ngeyel, nek wayahmu pangkur nang mungkur nang mlebu rono. Ra ketang setahun pisan riyaya ngono wayahe mungkur. Pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang megat, roh copot raga sak sukmane mati. Terakhir tembange pucung wong Jawa meng dipocong sluku-sluku tok lebokke lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciut. Petuk malaikat mungkar nakir mesti takoni neh wong marabbuka Allahu rabbi Allah marabbuka Allah malaikat mungkar nakir goblok muni Allah ya ora wah kalau tau apuk pak ngoten iki malaikat rokib medun aja piye iki muni Allah ra iso iki ngono ilat ndi setanggal randali Pak tak duwene ana caraka alhamdulillah nah wis gelem sinau wis gelem belajar wis iki lho catetane ana anggere ning pengajian ya teko iki catatan ngaji pon wage kliwon teko tapi kok turu ya ora apa-apa turu ora apa-apa turu nek melek ya matane ngaji nek ngrungokno kupinge ngaji lha nek turu bokonge tok sing ngaji. Ya mula ngaji ngene iki diniati belajar. Lha kok nek bokonge tok sing ngaji hitung bokonge ngono. Hitung matane telas ya Allah. Hitung kupinge telas ya Allah. Nanti kajaran hitung bokong. Hitung bokonge. Kata syadu arjulum. Oh iya bokonge ngaji. Wis bokongmu mlebu swarga. Bokong tok ya Allah. Lha niku mula sampean niku nek nang kene mumpung isih ning donya dan sinau kenal Gusti Allah. Syukur-syukur nek ana tareka. Enten tareka teng mriki. Enten. Nek Yai Subhanallah eneng tareka. Sampe nang rono nang daftar Yai kula nderek tareka. Kenapa? Nggih dikenal ke ya. Nah terus tapi sampean ngenyang. Wiritane ping pinten Yai sedina? Ping 100, mboten kiat Yai. Nah kuatmu pira? Gangsal. Lah sing 95 sapa? Jenengan. Lah nggih, mengke lak diulang kali kiai. Kali diulang lambene sik. Ya Allah. Engko ndase diulang ya Allah. Tangane diulang ya Allah. Dengkule ya Allah. Motor ya Allah. Diulang mangke diajari sampean. Terus dengkule ya Allah. Atine diulang ya Allah. Lah suwene. Lha iki sampean moro. Mados ulama-ulama tarekah sampean daftar rono pondok. Kula nyuwun diulang kenal asmane Gusti Allah. Mula pesantren, mula NU duwe jenengane tarekah. Matur mawon. Nggih diulang. Akhirnya wong sak waya-waya mati sampean wis disebut wong sing mati dalam keadaan belajar. Lah wong sing mati ini belajar niku mati di ngapura Gusti Allah. Lah nek sampean ra gelem sinau takoni marabbuka? Marabbuka?
Mana buka? Iki hahe pak. Canggah gulune kek langsung delok akhirat wedi dadi wareng sampean. Cemplung nang neraka plung ngono diudhek nyira neraka diangkat gantung kaya siwur kiwil-kiwil. Tutuki modal madil keterangan bodol digocek ajur mumur kaya gedebok bosok mula pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udhek-udhek gantung siwur terangan bodol gedebok bosok. Paham tum? Ngono lah. Lah mula begitu wis dadi tembange kali Sunan Bonang geke gamelan, geke alat musik slendro pelok sing munine nang ning nang nong dang dang gung. Uripmu iku nang ning nang nong ya nang kene ya nangka. No kadang ning kene ngaji, kadang nang kono nyolong pi. Urip iki ngoten niku, ora kaya apik terus nggih mboten. Nek apik terus jenenge mala nek elek terus jenenge belis. Nah nek menungso ya kadang apik, kadang elek, kadang apik, kadang elek, ya kadang nabu terbang, kadang nabu bokong. Lu biasa urip ngono ya. Lah urip yo ngono. Kadang hitung tasbih, kadang hitung kertu. Nggih. Lah urip yo ngono ya. Lah urip yo kadang akeh menungso ngono dadi ono menungso kok ngono aja gumun. Berarti iku asli menungso apik paling malaikat. Lamun keliru ya astagfirullah. Pun dari malaikat Allah titip ek meneh. Ada bicara titip ek. Nang ning nang nong dandang gung uripmu iku nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono. Tapi nek pengen pungkasan apik dandang gung ayo dandang balik nang Sang Hyang Agung gek dan balik nang Gusti Allah. Mula wong joget kok nang ning nang nong sedina ya ayan sampean epilepsi. Mula supaya ora edan dandang gung ayo dandang balik nang Sang Hyang Agung. Nanti yang Brebes kadang boten ngerti nang ning nang nong dang. Ayo yo ono ngene iki wong e. Eneng ngono iku teko. Nang ning nang nong dang. Nang ning nang nong dang kluduk ngono yo. Ya wis menungso ngono kok bingung. Nek ngoten iki lho pelajaran. Lho akhirnya Islam mulai iso dipahami kan yang mriki. Wong Jawa sing maune antah berantah tidak berhubungan kali Islam mulai paham bareng wis mulai paham ajarane apik. Mulai iso paham ora bedake kasta, ora bedake apa rukun. Kenapa? Karena para wali membentuk satu sistem kehidupan keluar dari sistem kehidupan kasta. Nah kehidupan kasta niku sing paling enteng niku kehidupan kawula Gusti Raja kawula. Niku Islam mboten patek mlaku. Sebab Islam menginginkan masyarakat itu setara. Menungso niku setara di hadapan Allah, setara di hadapan hukum padha dipek ngono lah. Sing duwe ilmu kaya ngoten niku nameng Kanjeng Nabi. Mila akhire kali para wali menungso Jawa dijenengi ngangge jeneng aturane Kanjeng Nabi. Napa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mula akhire raja hamba kawula Gusti dilebur kali para wali dijenengke ra'iyah utawa rakyat. Lha mula sampean niku satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat ra'iyah untuk menyebut warga lama Indonesia. No. Lu mulai dihargai menungso ra'iyah, membentuk kehidupan bersama namanya musyarakah, akhirnya masyarakat. Nek ono perkara apa-apa ya dirembug sing apik wasyawirhum fil amri, mlebu kalimat musyawarah. Lu indah. Akhirnya sistem ini menghasilkan kehidupan. Akhirnya Sunan Ampel di murid namine napa Jimbun utawa Raden Fatah bentuk kehidupan teng Demak. Gak ada murid malih naminipun Datuk Ribandang bergerak ke kawasan timur teng daerah Gunung Bawah Karaeng
mesti membentuk sistem kehidupan ro'iyah yang baru di sana. Nah, muridipun ingkang nami Khatib Dahyan bergerak ke kawasan utara teng Kalimantan membentuk sistem kehidupan ro'iyah musyarakah musyawarah dengan nama kerajaan Islam. Niku sing gawe sapa? Para wali. Makanya daerah-daerah kerajaan yang dibikin para wali disebut wilayah sebab al-wali teritorinya namanya wilayah. Dan ketika Belanda datang diusir secara bersama-sama, maka kemudian Belanda pergi, para raja ini kemudian menyatukan diri dalam konsep rakyat, menamakan diri Negara Kesatuan Republik Indonesia. Jadi kalau akhirnya ono NKRI. Nah ini makanya NKRI itu namanya wilayah.